kurang ajar. Ini benak nih yo, rak gelem gigi. Pandangannya mana? Eh bocah dulu naik. Wahnyi matu ayo, tak sengaja lewat depan rumahmu, ku melihat ada tenda biru. Wah, teko sanu eh. Apa yuk kamu sing rapi kamu yo, masa apa mantan? Yuk. Lah koyo ngene iki lara-ara. Ora. Blas kandange ra dirawat ngene iki. Jane kerjane piye to arek arek? Bayar ra tenanan. Ngene iki. Wedhus pre yo ucul ngene lho. Paku yo bengkong-bengkong kabeh. Dene arek-arek iki piye kok ilang anu iki. Bocah kerja ora tenanan megah iki malah kemaku mlese sisan iki lah. Andan sak ngene. Arek pas urung teko apa nyimpen meh mate arep belajar-belajar nyanyi. Woi, sekuntum mawan apa lo kan? Kon wangi-wangi deh lagu ngono iki. Ngene iki sekolah seleren dhisik lah. Arek. Kayak dadare Pak Dewo dengan kandang empo, wis mbengak bengok nek. Dek piye jale? Kuwi kan iki kon dandane malah uyar luyur ayo. Ngaret aku. Ndak apa sih? Dajor. Dapuramu apa arti? Kak, dandan kandang ya tak takok barang. Kandang rusak ra mok benak neno. Mesti masalah iki kayane. Beto iyo iki. Ayo dekat nambang sih. Ya. Kok malah gembrenang nek ku nek ndange wae. Ndak apa ndang. Ayo. Nyandak kebo jelas kepek. Kandok mana? Sorry, nyandak kebo yang mau. Lebih matamu ya. Ya enak no. Caramu. Ini Pak Di. Apa gue? Ya, jadi kok nyandak mau. Gue nih. Mas, gue ini lesbis, gue ini gue ini sepaku repet cakrang ini. Ya, jangan kandang loh. Sepaku ini remak. Cuma mas, gue cuma kayu lah, apa-apa lah. Iwati, kejemuan ini papan. Nah, ini ki jenis kena ingin nembel. Sungguh jenis esbes ini nembel raya. Pecah di paku. Pecah rumah saya kuah. Omongannya ngel ya, rap. Pak opo-opo esran, duwe rokok nanti duwe. Duwe kura enek, arep ngopi. Barek kopi tok, dulu ya rati duwe. Pok, wajah ke kehidupan itu gimana? Nyanti sing penak yo. Nyapo iki nek kadang ngene opo kok enak biasa iki. Arek-arek mesti cepaki kopi ro karo Pak Dewi. Yo lah kadang emang masuk iki. Wis rampung. Ayo. Leren. Wis. Ayo Pak Dewi nyanti. Mobil kandang sampai rusak kasep ngono kok yo. Ora mau benah-benah nih. Ngono kelak sah. Muncul man tanggulane wong arep piye ngono kae. Wong sing tenanan nak ngopeni wedhus sih tanggung jawab kandang rusak iki benakne. Ya. Apa ku jene niate arep tak benakne. Tapi makane lho enek mung dadi ngaret aku arep cah kuwi. Lah ndi-ndi iki kan ya enek to ra rusak kuwi kaya niki lho wis suwi. Wong batinku sesuk ngono dina minggu. Ngono Pak Di. Bunga tak elekne ya. Kok tak oleh blabale ora. Lu bes-bes aku ini. Yuk,
kowe iki lak diomongi Andi ngono kuwi anu kuwi ndang mangkat bareng-bareng lho dadine enek sing guceki enek sing jikukne cepet kuwi lho pancamu kok mitnah terus lho aku mau ki ngarep to kowe ngomongnya jereke piye mau nggih tak elingi to kowe tak ajak dandani kandang malah nguyur dapuranmu tukang mitnah saiki we iki tukang joyo piye we. Wah, udah lumpul-lumpul ini mesti ada apa-apa ini. Yes, melok jago ngomong. Ya, gini. Kok di dokem ruwinget ya, ngomong. Benar yang kandang aku. Masa yang benar yang kandang ya, Wadi? Alah, ngara-ara ini orang gadek kandang rusak. Ngomongnya digunakannya sampai kasep, kabeh. Kasep, lu udah semua anak-anak ini, Wadi, San. Oh, mana-mana ini. Kita rodok anak ini, apa? Kecili-cili asinnya kurang pangan, ara-ara yang ngarik, gak bisa pul. Kue ngerti kelakuanmu. Andi, kue barang. Ora no. Aku terus ya ini. Aku masih cai ki aku. Asli. Oh, sing cai ki lho sing angeli. Wah, aku lho yang ngrasane cah lore kaya bingung aku. Bocah aturane uang aku malah teko iki nambahi masalah nah iki. Aku nang opah lah de opo-opo. Wis cai ki lho bingung malah awakmu teko nah iki. Rokok aku tambah perkara meneh ngene iki. Nang omah aku mesti kopi tok enek gulone lho. Lah yo puwai tok hidupku tadi. Lah rene njaluk opo? Njaluk rokok karo kopi. Iya. Iya. Iki lah rokok. Iki rokok e iki nek Rp2.000 kopi kono. Bebuna usah ngono iki. Wene kene usah ngono iki kowe. Sik, ngene Pak, di aku ora trimo lek ngene iki. Aku ngarep tak dadi kandhang kok. Kowe sing dicek kopi ora apa. Lek kandhange kemu lho lara tak dandani apa ya dadi. Tampak Mamat ya, Mamat ya, Mamat. Lah, joyone ning sing sambat tak dikira to. Ya, lah iya. Biasane benek. Kok apa? Sesone piye Allah. Nyawe tuku kopi lho. Iki entuk sitok kopi nang Wadi Joinan opo padah. Nang tuku kopi. Wis, tangan aku yo. Heeh. Cak kemu tuku kopi paling ning warung wong diangling ya. Gampang kleru lho Pak Di. Paling. Aku santeng yo enggak pernah. Kleru aku tuku kopi Presko Wadi Joli luwak. Lho, jujur mau iki rada. Jajal ku piye ra teko andi ya kopi. Mumet rasane aku. Bisa dron. Yo. Lanang iki Pak Di. Wedok. Wedok. Heeh. Ini rodok puru gara-gara kurang pakan arek-arek. Yo wedok. Heeh. Tak kebalik iso, Ben. Iki bagiane cacat iki. Duh, opo wae. Dudu majene paling. Ya iki dingin mbe mana? Lah yo sing tak ijole majene paling. Buru ala ara. Kurang pakan ge. Pak ijole majere kapan asuku. So, wi mene sore tuku kopi kene kok biasa 3 menit lho iki nek 10 menit terus teko ini endi lho. Bola kuwi lek ketek teko. Kopi, kopi rek. Wah, kopi rek iki. Ya jane mun delok pirang. Yo ora kleru wonge. Ora wis tak omongi mong. Sip. Wah iki diwangling masalah iki. Ora kepak. Ngono lah. Ya bawa plan. Dia pinter ya anak. Nyamuk tok wong. Jam pira lho? Heh. Rokok terus wae mah nyamuk tok. Lah aku malah sing durung nyumet sama lama sumat. Apa nyumet rokok aku tak ngopi yo. Heeh. Aku lu nggih diam yo teh nyamuk kek juga ya. Cok. Beh. Lah kopi apa lek untuk kuwi? Wasin piye to lek metu kopi jajal jajalan. Jajal. Ya Allah. Apa iki? Ya apa sih kok mati jajal loh mati. Jajal loh. Jajal loh. Jajal loh tenan. Wah. Ya. Ini mau tutup ya. Apa jajal iki? Jalan. Wah. Menak noe. Lah apa? Dicak kowe pian cah iki. Gosok kamu. Gocok kebloknya cah semprot iki. Enak, Cok. Bas. Jak masuk iki. Tangkamu sing apa iki iki? Ah, sini kok ngene. Wah, sini. Jagling iki tiyang. Kayak ngene lho. Wong telu masa wong siji arek karo wong siji. Iki sing bener sing ndi? Lah, boh. Lah aku gawene enak ngono jelene wong e. Ya Allah iki wong gampang dangling tuku ngene Mbak Sri sebelah iki. Oh, jenenge wong sing dangdingan iki bah ya Allah. Wes kopi opo iki? Pak Pati ya wis matur suwun kopi karo rokoke ya, kopi asin jan dor. Aku tak balik wis peweteng kayane iki yo. Besok ade berjumpa kembali ya kawan. Oke. Iya, bye bye. Ini arep adus yo. Yo, sore yo. Aku ning ndi? Kowe anu, baseng. Neng jalan kan lo mengkurap. Iya apa? Jalan ireng kan lo mengkurap. Iya apa? Kok lek enek mobil bis jampri lewat. Aduh, itu sagu.
tak balik. Tinggal aja sana sore. Aku tak turun nang aspal ireng. Heeh. Mbak tadi. Ya.